Nah, ini kalau ada yang minat dijual nggak, Pak? Iya, dijual. Dijual berapa, Pak? 100 juta. Wah? 100 juta. 100 juta? Iya. Peruntungannya besar sekali. Berarti namanya siapa nih? Mbah Brewok. Mbah Brewok ini. Mbah Brewok. Brewok sound system. Oh, kayak Brewok sound system ya. Audio record Brewok. Ini kok dikasih topi gini kenapa? Kok dikasih topi, Pak Di? Biar nggak panasan ya. Topinya lucu. Oh, jimat. Katanya jimat, guys. Yo, duduk yo. Setelah panas. Jaran apa sapi? Jenenge Brewok. Brewok. Iya. Loncengnya 5 kilo ya. Ngeri nih. Awas. Awas, Bu. Awas, Bu, Brewok. Bu, Brewok, awas, Bu. Wah, wih, Brewok. Oke. Oke, Brewok. Ayo bakul es tung. Es krim lewat, es krim. Es krim. Es krim. Es krim lewat. Es krim. Es krim tarinta. Oh my god. Es krim, es krim. Brewok sound system. Es krim, es krim, es krim, es krim. Es krim. Es krim dor, es krim dor. Es krim dor. Sik, sik, wis jajiro kene kok padha. Hah? Kok padha? Padha irenge mesti. Brewok namanya. Siapa? Brewok. Brewok. Brewok sapine apa sing duwe iki? Sing duwe sak ngene iki. Ora, Mas. Ora, ora. Brewok. Sapine sampean. Di kelas nopo nih? Kelas apa ini? Kelasnya ya piye ngene tapi pokok ora ditimbang apa iki. Melu ya, Pak. Pokok melu. Iya, pokok melu. Sapi kok dikasih kene, Pak? Kondisine anu, sapi semeta. Pokoknya melu gitu. Kecamatan. Ki sapi ini jenis sapi apa, Pak? Simetal ya? Iya, simetal sing Lawu. Ya. Nah, ini bapaknya ini punya sapi unik, guys. Keluntungannya. Pak, ini kok keluntungannya besar banget, Pak? Iya. Ini buat apa, Pak? Biar nggak dimaling ya, Pak? Iya. Satu hari ya 75. Apanya? Makannya? Iya. Makannya 75.000 nih. Ini memang ciri khasnya dikasih keluntungan gini ya? Iya. Biar nggak dimaling orang ya, Pak? Iya. 04. Ben aja dimaling wong. Masuk. Oh. Wah, aku cekel kene ana bojo aku goleki lho. Weh, pasang namanya. Namanya Namanya siapa, Pak, ini sapinya ini? Iki Bondet. Bondes. Iya. Bumo Brewok kok ganti Bondes. Mas ijine ndek ganti nah. Namanya Bondes ini. Nah, ini kalau ada yang minat dijual nggak, Pak? Iya, dijual. Dijual berapa, Pak? 100 juta. Wah? 100 juta. 100 juta? Iya. Nah, ini juara nggak? Ya embo, kowe iki pedet tok. Oh, ini pedet, Pak? Iya, durung pupak. Oh, ini masih pedet durung pupak. Oh, non poel ya, Pak? Durung. Oh, non poel. Iya. Non poel. Masih belum potel ya ini. 100 juta, guys, ini. Unik ya ini ya. Adanya di daerah mana, Pak? Kali aja nanti ada yang minat, Pak. Sumbringan bukan pabrik gendeng. Pabrik gendeng? Iya, Sumbringan Kulon. Sumbringan itu mana, Pak? Ini ke utara Kecamatan. Kecamatan? Ya, Ngunut Kecamatan. Daerah Kediri? Alah, daerah Ngunut. Tulungagung? Tulungagung, ya, oh, Ngunut, Tulungagung ya. Bergempol. Ini Pak. Pak siapa? Bapak siapa? Bapaknya Mbah Brewok golek. Pak Brewok. Oh, jenengan yang namanya Pak Brewok. Kirain sapinya. Oh, yang punya Brewok audio ya? Iya. Nah, ini sapinya lucu. Bondes ini namanya nih, guys. Ini sapinya keren-keren ini. Masih non poel. Kira-kira bobotnya berapa ini, Pak? 8, berapa? 8, ya. Berarti nanti ikutnya kelas non poel ya? Iya, urung poel, kereman, pedetan. Pedetan. Iya. Tadi pedetan ke sana berarti? Iya. Oke. Bobot berapa tadi? Lorenzo. Pokoknya 8 kintal munggah. 8 kintal? Iya. Wuh. Ini ada juga ini jemputan jenengan juga, Pak? Iya. Wah, ini kalau ini berapa, Pak? Itu selawe. Selawe juta? Iya. 25 juta ini. Ora toh. Mantap. Iki lho untune sik ngene lho. Hah? Untune iki maaf. 423 atas nama sapi Lorenzo. Sapi lucu, guys. Oke, selanjutnya. Keuntungannya. Siapa, Mas? Gembul ya, Pak ya? Oh, yo masih. Masih gigi pedet ya. Oh. 09. Ya, itu. Gembul, oke. Masih non poel. Calon besar ini ya. Sini kalau besar kayak Cipluk ya, Pak ya, yang juara kontes di Karawang itu, Pak ya. Masih itu, berjalan. Ya, apa? Pernah dengar Cipluk? Tahu. Ya, Kesel kabeh. Oke, Pak, Pak terus, Pak. Ya, ya. Semoga cepat laku ya, ini dijual 100 juta si Bondes di kontes sapi PSI. 48.